Nah, tadi aku tuku sayur. Apa, Mas? Sayur. Yo, ya ini panas sih. Aku pengen jauh karo kaosku. Hah? Masa kudu karo kaos? Lah kepiye? Ora aja kaos to. Lah, Anu apa deh? Tuku apa? Bakso ora, Mas? enek. Endi? Bakso. Iki. Bakso. Timbangku kon ngesengke bakso e. Bakso. Kira deh. Embo? Waduh. Entek. Entek tuh. Ah, Mas entek. Entek tuh. Wah, yo wis tak golek nuwah. Jeruk tuh. Jeruk Bakso. kuwi enak. Sik enak nang kulkas. Entek baksone di. Bakso entek. Ayo ora bakso kaya. Apa arpan? Hah? Apa? Apa lah? Ki apa iki?